motornya Pak Lurah Bidan KMD. Pantoro ratri mung eling manis sing ati setyaku bisa anduweni marang sang Hyang Sulasmi. Jroning batinku wong bagus antep no rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senajan ngarungi banyu segara rasaku bakal seno senadyan nyawa onjat sekoroko wis tresno ra bisa dipisahno KRW Mesir golane Pak Lurah digoyang pel digoyang tipis-tipis. Siap Pantoro ratri mung eling manis sing ati setyaku bisa anduweni marang sang Hyang Sulasmi. ayo yo rasa kangen kang liputi bintang bulan dadi saksi upayane datang balik janji supaya bekti supaya mati. Ayu tresnomu kinarya tangga susah jroning batinku Wong bagus antep no rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senajan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal seno
tresno Ora bisa Luar biasa. Satu lagunya sudah. Terima kasih Pak Lurah. Ini contoh yang baik, laris manis. Tanjung Kimpul, nek wong dodolan lak ngono kuwi. Jare Pak Yatin kan pindho iki. Ya pindho niki dijajal kabeh Pak Lurah. Nggih ajeng sing pundi niku 500.000 yang itu setengah juta. Dinyang pola to. Nek ora oleh dinyang iki. Kuwi anu pas regane 500.000 niku setengah juta. Nyang-nyangan sik to iki ben tak goleki meneng wae niku. Wis lega. Nggih, monggo. Rampung.